Mampi dan kawan-kawan cukup kekal dan abadi akhiripun ngururi Bedul Jawi. Mengke bar niki disambut rawuhun Pak Lurah Prau Layar ngono nggih. Nggih Mbak Wida Purwodadi apa Purwokerto ya lali ya. Oh Purwodadi nggih. Oh Purwodadi kok Solo piye to Mas Ragil? Solo. Oh nggih. Niku Purwodadi. Oh Pekidak Solo to. Oh nggih. Oh nggih di Peten Semarang kok geng wayang niku lho. Ben rabi arep wong Sragen wae. Pas lo undangan ke Semarang nggih. Mang golek niku.